kang kinaryo ngicali sedaya angkara murka sedaya durjana budi cagala lan uga sakabehing sukerta mugya kabeh mau tansah lebur papan tanpa dadi ganti utawi dakah alus lan uga kinaryo kanggo lantaran sumusuping badan alus sumusuping titah kang kasamping netra kang kasepake marang raga raga putri turangga setya manuk kanthi syarat sarana sekar mawar warna perak saha abrit
Tiba pilih paripurno. Kini pun kos pakormatan. Kumatan ternyatar karono sampun. Langsung jam 2 sonden. Pramilo. Karono sipun atu-atu korpa perikto. Semoga pasugatan pun lajengaken kreasi jadi putri Tiomanunggal. Semoga. Ya. Yo. Pugal Pak Budi. Yo. Toko ati iku amane manggar lara. Saya sore saya gayak Pak Budi. Ya. Senenganku
Pak Budi monggo. Saiki Pak Budi monggo, Pak Budi. Kulo nuwun kaliyan para warga masyarakat wonten ing Tunggak Nongko Meposari. Ciri khasé Pak Budi iki biasane lagune menawa nonggon kaset-kaset jaman biyen iki Bandung Selatan. Iki tradisi Mas Basong iki ingkang mirsani monggo sedayanipun lenggah ampun kesupen mangke tasik Bapak Putra ingkang langkung trem nggih. Langkung gayeng antos mangke kira langkung badhe marip. Kawan wonten Tunggak Nongko Meposari. Yuk Mas yuk. Yuk. Masuk Bandung Selatan so bersama pengrawet impro. Posisi. Kondisi berarti ya. Asik musiknya. Mantap tembang kenang. Kelingan keluar kali. Kelingan. Yuk. Ayo Mbak Putri semuanya, yuk. Bandung Selatan. Terima kasih channel YouTube. Ayo. 3, 2, 1. Monggo Pak Budi, Bandung Selatan di waktu malam jauh terdengar suara iya sungguh indah sinarnya riang riwayatnya Manu Galil.
Poso. Kangen iki bolane jebol. Salim, Salim. Salim, Salim karo Om. Salim, nah, Salim, Salim. Salim, Salim. Ya, genit, genit ya. Basah. Salim, Salim, Salim. Salim, Salim. Iya. Mas Tahu mencari jodoh. Terus Salim karo sing nyanyi ora. Eta. Ya nang ngene iki karo sing nyanyi Salim ora. Ora. Salim karo Simbah, iki Simbah no. Ya ora nek tuwek iki iki, umur tuwek tuwek piye to? Ya biyen nang ngene iki para tuwek iki nom jan. Pak Budi. Ya biyen nang ngene iki. Salim Simbah ngono nek Simbah. Terpesona. Aku terpesona. Memandang wajahmu, wajahmu yang cantik. Terpesona, aku terpesona. Memandang wajahmu, wajahmu yang cantik. Yo, putri bagus. Wes. Oh. Iki wes urusane tekan kebet iki yang ngene. Aku barengan Leman 1. Kosek-kosek iki mu sing mbah sing loro-loro mu ndi? Sesek iki Pak Budi lurus iki lurus iki. Sing loro apane? Bojone, bojone ndi? Lho konangan to. Kok tau? Lah ya pokoke loro ku sing siji wetan kali sing siji kulon kali. Bandung Selatan di waktu malam. Iya iya. Terdengar suaranya, iya iya. Sungguh indah sinarnya rembulan riwayatnya, takkan terlupakan. Ake. Pulang kok nginep nanti. Ini sing mersane iki oke banget sing akeh do pacaran Pak Budi. Semoga sing pacaran do langgeng terus naik ke pelaminan. Nggih. Mudah-mudahan sik mersani rezekine berkah alhamdulillah. Ya, terus raja koyone ngerjo widodo alhamdulillah. Moga-moga saja ipo kerasan ngene. Diberi kesehatan alhamdulillah. Ya. Utange ra lunas-lunas alhamdulillah. Nggih Pak Budi. Apa malih niki? Saiki Mbak Okta. Oh, ayo Mbak. Mbak Okta. Oh, oh, ayo. Dikawal iki. Dikawal, Pak. Dikawal. Sampeyan ora dikawal to? Mboten aku dikawil kok, ora dikawal. Kawin to ora? Ora dikawil. Dikawil sepeda. Sepeda lu dikawil. Sampeyan iki ora dikawil, Mas. Ya, Pak. Dikawul. Yo lagune sing dunia. Apa, Mas? Dunia. Ninggalkan tresnan. Kudune panggodane katresnan dhisik lagi ninggal. Iya. Paduda. Salah amel lah opo? Lagi dipegat terus. Ayo. Paduda pasti les, Mbak Fiton pasti les. Baru enggak sih. Bar ninggal katresnan aku balen aku. Saiki balen lo bar ditinggal. Bar dipegat terus balen. Mas iki ditambahi setitik, Mas. Sing iki, Mas. Sesene, Mas. Aye. Thank you.
Mbak? Musiknya gemiak kan. Enak ora, Pak? Enak. Tenan, Pak. Oke, mantap. Waduh, itu apa kuwi? Wah, balon. Yo pengen ya, Mbak. Aku yo pengen iki piye? Tumbas yo. Kuwi jenenge arum manis. Sing tuku ado, Lek. Sing tuku ado ora enak. Ono kono. Yo. Tak semen mana dhuwur. Yo delong yo.
3, 2, 1. Purwokus Setia Manunggal. Yo, ya. Semakin ke depan. Kutro Blitar. Kutro Blitar. Blitar Perjuangan. Tanah Jawa nyoto papa.
salah sawijine kesatrian nyoto senopatine Supriyadi wis kaloka asmane Kutha Blitar dadi babat lelaku Insya
Yuya. Urung Gusti yo manunggal. Yo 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 semakin ke depan. Kesenanganku. Yo. Carana. Sing idul, balik idul. Sembuh.